entuk gak gelem ngalih soalnya pengen entuk dobel. Ora usah guyu kelakuanmu yang ngono kuwi. Sing teko mburi urung oleh antrian jongkrok-jongkrok nih dorong-dorong pengen cepet tekan ngarep ngono lho. Kenapa warga Madiun kok do protes? Ya mergo nggak sabar. Bupati diprotesi ra karo-karuan. Janjine biyen pas kampanye kae kok ngene lho saiki dipret. Mergo ora sabar. Lah wong lagi 3 tahun Madiun semene ambane. Rumangsamu bangun Madiun kaya malek rempeyek ngono kok piye? Sabar, beri kesempatan beliau 2 periode, pasti Madiun akan moncer. Ngono. Nambah bro. Ini kampanye larang nih. Sabar. Biaya. Loh, kenapa rumah tangga berantakan? Ya karena penghuni rumah pada enggak sabar. Sabar itu penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak berjamaah, manusia jadi mulia dengan kesabaran. Manusia lebih mulia dibanding makhluk-makhluk yang lain dengan kesabaran. Monggo kita bandingkan. Allah menciptakan makhluk namanya malaikat, diberi akal tapi nggak diberi nafsu. Allah menciptakan makhluk namanya binatang, diberi nafsu tapi nggak diberi akal. Allah menciptakan makhluk kita namanya manusia, diberi akal sekaligus nafsu, diberi nafsu juga diberi akal, dua-duanya. Halo. Malaikat hanya dikasih akal, boten diparingi nafsu. Mulane malaikat niku boten nate elek, boten nate salah. Karena malaikat nggak punya nafsu, maka malaikat nggak punya keinginan. Babar pisan orang duwe kepinginan. Malaikat niku ketok panganan enak, lezat, gurih, nikmat, orang ngiler. Malaikat niku ketok wong wadon wayu, ora ser-ser. Ketok wong wadon ayu kok ser-ser krenyeng-krenyeng, niku malaikat sarungan. Oh, malaikatnya lungguh jadi. Lungguh kursi warna coklat. Matur suwun. Jadi malaikat itu mbok ketok panganan enak, mboten kemecer, ketok wong wadon wayu, mboten ngiler, ketok bokong semok, ora krenyeng-krenyeng, biasa. Paling malaikatnya batin, apa cuwah ada entuk samono ambane. Ngono tok. Lah ketok bokong gede terus bingung ya malaikat ngene-ngene iki. Nek ketok bokong gede terus sing dipikir walike bokong. Nanti ono bedaan apa bedane bokong karo boto? Yen boto diwalik panggah boto. Ya wis. Malaikat nggak punya nafsu. Wis to wis. Kok diterusno nek bokong? Mulane malaikat ora nate keliru. Malaikat boten nate salah, gak duwe nafsu, gak ono ceritane malaikat nakal. Sampeyan tahu ngerti, ono malaikat Israel mangku purel. Malaikat Jibril gak mungkin salah, gak mungkin korupsi ayat. Diperintah Allah nyampeno ayat tenggene Rasul. Jibril ayat iki sampeke nanggone Rasul. Nggih Gusti, bareng diterima ayate ditingali kok apik banget ayat iki kok apike lan ngene, ora diparingke dikorupsi. Ra ono malaikat korupsi. Korupsi iki malaikat nganggo seragam. Nah sing guyu iki janjane ya pengen tapi ora ngerti carane. Malaikat Israel gak mungkin salah
njabut nyawa. Iki rong wayahe mati dijabut nyawane. Iki wis wayahe ora dijabut-jabut nyawane. Mboten, gak mungkin salah malaikat Israil. Nek pancen sing wayahe dijabut nyawane iki Kapolres Madiun Kota. Ora mungkin malaikat Israil njabut nyawane Anwar Zahid. Tetep nyawane Kapolres Madiun Kota. Ngono. Menengok ya, menengok. Apa tanggaku dhewe kok. Malaikat Mikael gak mungkin salah bagi rezeki. Nek pancen Anwar Zahid dijatahake, tetep akeh jatah. Nek pancen sing dosa ora kuwi jatahe sithik, ya sithik entuk. Karena malaikat nggak punya nafsu, malaikat nggak pernah salah. Malaikat itu disetting Allah, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak pernah mendurhakai Allah atas apapun yang diperintahkan Allah kepada mereka. Malaikat taat dan taat, patuh dan patuh, tunduk dan tunduk. Nah, kalau binatang diberi nafsu nggak diberi akal. Binatang itu punya nafsu nggak punya akal, maka di dunia binatang nggak ada aturan. Boten enten perda, boten wonten undang-undang. Soale kewan boten gadah akal. Hidup binatang yang monoton, mulai biyen sampai saat ini ya wis ngono kuwi uripe. Nggak ada perkembangan, nggak ada kemajuan di dunia binatang. Sampai saiki garangan ya ora iso maca, buta huruf kabeh. Apa maneh bocah TikTokan ra iso. Wedhus, sapi, kebo, kawit mbiyen tanganane ya mentahan ngono kuwi, kon ngolah ra iso. Mbok sekali-kali gawe rawon damen. Apa tongseng suket kuwi ra iso. Dia nggak punya akal, punyanya nafsu. Karena binatang nggak punya akal, maka binatang nggak punya malu. Randuwe isin, pangapunten jarang bengi desa kene ora katokan. Ya ra isin kok mbloder keler-keler gondal gandul kontal kantul koteng-koteng. Ra isin karena dia nggak punya akal, punyanya hanya nafsu. Sorry, wedhus endi mau wedhus e ngomong. Wedhus lanang ketok wedhus wedok, ki wedhus wedok iki bokonge diobahke wis nafsunya memuncak, melayu clingrik, wis ora mikir. Walaupun banyak orang gak peduli. Wedhus mbok akeh wong iki kebelet kudu nguyu pinggir dalan, wis mekekeh cur ra ngarah golek WC, golek toilet, pokoke tur rampung ya ora cewek mek digobekne ngono. Nah saiki akeh ditiru karo bocah-bocah. Pinggir dalan cur, rampung yo ora cewek, cewoke nganggo obat, maksudnya obat abib. Malah sing ditutul-tutulne cagak listrik kok. Makane cagak listrik do tayeng kok yang ditutuli bocah-bocah kuwi. Mergo ra duwe akal. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, karena binatang nggak punya akal, maka binatang nggak tahu nilai. Dia nggak bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang salah. Binatang nggak tahu mana yang bernilai tinggi, mana yang nilainya rendah, mana yang mahal, mana yang murah. Nggak tahu nilai. Maaf ya, maaf. Manusia yang nggak tahu nilai berarti ya derajatnya kayak binatang. Andaikan Bapak Ibu para jamaah panjenengan kok tahu nilainya bulan Ramadan dengan berbagai macam pahala keutamaan yang ada di dalamnya, tentu panjenengan akan berharap setahun penuh Ramadan semua. Umpama panjenengan ngertos
nilaine wulan Ramadan estu panjenengan boten kepingin wonten wulan-wulan lintunipun. Panjenengan mesti ngersakne sedaya wulan niku Ramadan, 12 bulan Ramadan semua. Wis ora usah nganggo Sawal, Selo, Suro, Sapar, Mulut, Batu Mulut, Jumatil Awal, Jumatil Akhir, Rejab, Ruah, ora usah wis Ramadan kabeh wae. Sangkingane panjenengan boten ngertos nilaine wulan Ramadan, mulane yen Ramadan meh rampung wong Madiun malah do seneng Ramadan arep mene tambah do bungah. Alhamdulillah poso karek kurang rong dino enten napa mboten? Ya karena nggak tahu nilainya bulan Ramadan. Maaf, orang yang nggak tahu nilai derajatnya kayak binatang. Bapak Ibu, ini dia sekedar gambaran mawon. Misalnya tangan-tangan panjenengan pegang berlian, segenggam berlian, itu nilainya 20 triliun rupiah. Wes, gak tanggung-tanggung. 20 triliun berlian sak gegem. Tangan kanan jenengan pegang berlian sak gegem, nilainya 20 triliun. Tangan kiri penjenengan pegang rumput, ya suket-suket sak gegem, kuwi nilainya 1000 rupiah. Karo-karone toke yang wedhus. Ayo kira-kira wedhus milih berlian napa suket? Sing banter suket napa berlian? Berlian napa suket? Itulah jawaban dari para wedhus. Dia pilih rumput yang harganya hanya 1000 rupiah, nggak pilih berlian yang 20 triliun. Kenapa? Karena kambing nggak tahu nilai, taunya perut kenyang. Padahal andaikan wedhus gelem cerdas sithik, dene milih berlian, kuwi nilaine 20 triliun, tukoke suket, entuk suket 75 kabupaten. Tapi dasar wedhus, rumahnya wedhus, dia nggak tahu nilai, jadi dia nggak bisa membedakan. Makanya milih suket. Yang dipikirkan wedhus hanya nafsunya perut, yang penting perutnya kenyang, sing penting wetenge wareg niku wedhus. Maka kalau ada orang hidup yang dipikirkan kok urusan weteng wae, wong kuwi derajate padha karo sampean ngomong wedhus kok karo ngingeti aku. Malah luwih parah meneh, orang yang hidupnya hanya memikirkan nafsu perut, harganya lebih murah daripada apa yang keluar dari dalam perut. Ana wong uripe kok mung mikirne weteng, ana wong urip kok sing dipikirke nafsune weteng wae. Derajate wong kuwi luwih asor tinimbang apa sing metu teko jerone weteng. Apaan tuh? Sehingga beridul fitri menjadi manusia yang fitrah. Apa fitrah itu? Fitrah bagi kita bermakna menjadi manusia yang sebenar-benarnya manusia. Dadi wong sing sejatine wong. Ayo jawab sayang, menjadi manusia yang sebenar-benarnya manusia. Siapa itu? Manusia yang mengerti tentang manusia. Ayo sama melu nyaut manusia loh. Baleni, manusia yang mengerti tentang manusia, yang sadar diri sebagai manusia, yang mau memanusiakan. Karena akhir-akhir ini banyak manusia yang tidak tahu tentang, banyak manusia yang tidak menyadari sebagai, banyak manusia yang tidak mau memanusiakan. Yang seperti itu berarti dia bukan
Ayo saiki ganti wong. Zaman saiki ku akeh wong sing ora ngerti, akeh wong sing ora ngrumangsani dadi, akeh wong sing ora gelem nguwongno. Nah sing ngono kuwi berarti dheweke dudu Pak Bupati sabar ya, nggak ada ingon-ingon kaya ngono ambek kiai pati-pati ini disuguhke iki dikongkon ngombe urung tak demek wis mbok ilok-ilokke. Manusia yang sadar sebagai manusia, manusia yang mengerti tentang manusia, manusia yang memanusiakan manusia, itulah manusia yang kembali fitrah, itulah manusia yang Idul Fitri. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Manusia yang manusiawi itu adalah manusia yang bisa membuktikan diri lebih baik daripada makhluk biologis yang derajatnya di bawahnya, yakni binatang. Manusia yang fitri, manusia yang manusiawi niku manusia sing saged mbuktekke yen derajate luwih dhuwur tinimbang kewan. Bapak Ibu para jamaah, tujuan utama puasa Ramadan itu ngempet nafsu. Yang nafsu itu dimiliki binatang juga dimiliki manusia. Bedanya manusia bisa ngempet, bisa nahan, kalau binatang nggak bisa nahan. Maka manusia kalau nggak bisa nahan nafsunya, nggak bisa ngempet, berarti sama kayak binatang. Bukan dikatek kok. Wes gampangan ini, woi. Nafsu niku simbole perut ke bawah, perut ke bawah. Apa itu perut dan sedikit di bawahnya perut? Wes mbok apa lek ngarani sakarep. Aku urung gone tapi ora roh jenenge. Itu antara manusia dengan binatang sama. Nah bedanya manusia diberi modal hati dan akal, dada ke atas. Dada ada hati untuk berzikir, kepala ada otak untuk berpikir. Ini nilai lebih manusia. Maka manusia yang manusiawi itu meletakkan atasan tetap di atas, meletakkan bawahan tetap di bawah. Atasan diperlakukan sebagai atasan, bawahan diperlakukan sebagai bawahan. Jangan dibalik. Bawahan ditaruh di atas, atasan diletakkan di bawah. Lucu. Katok niku bawahan apa atasan? Ayo jadikan atasan, gue nondasmu. Atasan tetap ditaruh di atas, letakkan di atas. Bawahan tetap tempatkan di bawah. Ojo diwola wale. Halo. Atasan mengatur bawahan, jangan bawahan yang ngatur atasan. Lurah harus ngatur bupati, lurah Kemplung. Ini teko para Gunadi ini. Janjine lek ana pengajian ku arep teko. Pundi Pak Bupati lurah jenengan? Pak Soleh. Teko ora Pak Lurah Gunadi? Rawuh. Wah, mahalo Pak Gunadi. Angkat tangan, angkat tangan. Pak Gunadi, ayo apa halo Pak Gunadi, masya Allah. Janjine arep gawe pengajian nang gone kuwu. Ya nyangoni kok ora nyangoni piye. Ndelik ben kok tak keluwe kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono. Jadi atasan yang ngatur bawahan, jangan bawahan yang ngatur atasan. Dada ke atas ini tuntunan, perut ke bawah ini tuntutan.
maka tuntunan jadikan untuk mengatur dan mengendalikan tuntutan. Jangan tuntutan yang ngatur tuntunan. Understand? Tuntunan itu dada ke atas. Dada ada hati untuk berpikir, kepala ada otak untuk berpikir. Hati diisi zikir biar sensitif, otak diajak mikir biar kreatif. Nah kalau perut ke bawah kan nafsu itu, yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Yo lato-lato sak gandelane. Kok tekan lato-lato. Maka manusia yang beridul fitri adalah manusia yang bisa menjadikan dada ke atas sebagai tuntunan untuk mengendalikan perut ke bawah yang menjadi tuntutan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau malaikat hanya dikasih akal, nggak dikasih nafsu, wajar kalau malaikat selalu baik, pantas kalau malaikat selalu benar, nggak ada nafsu. Orang mau sengaja-aja elek. Binatang hanya diberi nafsu, nggak dikasih akal. Wajar kalau binatang nggak tahu aturan. Kalau binatang ngawur uripe. Nah kita manusia dikasih dua-duanya. Ya dikasih akal, ya dikasih nafsu. Dimana akal dan nafsu manusia ini setiap saat bertempur dengan dahsyat. Maka kalau ada manusia yang akalnya bisa menguasai nafsunya, akalnya bisa mengendalikan nafsunya, manusia seperti itu lebih hebat daripada malaikat, lebih tinggi derajatnya daripada malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek ono wong sawan desane wong bengok, nek ono wong bengok kok akale iso ngatur nafsune, akal bisa mengendalikan nafsunya, ya wong bengok sing ngono kuwi sing derajate luwih mulya timbang malaikat. Bendol ndase film. Wong malaikat apike pantes sok bu ora ana nafsune. Lah wong bengoke diparingi nafsu, yang nafsu itu selalu la ammaratum bisu, selalu ajak-ajak Allah, ajak-ajak jahat. Wong bengok kok iso ngempet, wong bengok kok iso ngendhalekno nafsune. Wong bengok luwih hebat timbang malaikat. Benjing padha-padha manggon swarga. Insyaallah bengok iki swarga kabeh. Nek sida wis derajate sampean luwih dhuwur timbang malaikat. Malaikat ten swarga iki benjing dadi pelayane panjenengan. Gaya jenengan. Butuh pijet ya kat malaikat pijeti manut. Nggih muga-muga mawon sida. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi sebaliknya, Ibu Bapak para jamaah, kalau akal manusia kalah oleh nafsunya, justru nafsu yang menguasai dan mengendalikan akalnya, manusia seperti itu lebih bejat daripada binatang. Lah puasa kemarin mengajari kita, mendidik kita untuk bersabar, mengekang nafsu. Halo, halo, saged dipahami betul? Saged dipahami betul? Nah, sabar dalam mengendalikan diri ini penting. Penting. Mampu mengendalikan diri terutama dalam situasi yang mungkin. Maka saya sering sampaikan, hakikat pengendalian diri bagi orang yang berpuasa itu bukan pada siang hari, tapi setelah maghrib. Kalau di siang hari mampu mengendalikan diri, sabar, gak mangan, gak ngombe, gak hubungan suami istri, wajar, pantes, situasinya tidak memungkinkan. Pantes wae wong awan pancen dilarang, bisa menahan diri, bisa mengendalikan diri untuk tidak makan, tidak minum, tidak hubungan seksual suami istri, pantes. Tapi setelah maghrib itu hakikat pengendalian diri yang sesungguhnya. Tak baleni kita orang gateknya sampean. Hakikat pengendalian diri bagi orang yang berpuasa bukan siang hari, tapi setelah maghrib.
Lah nek awan iso ngempet lumrah. Setelah maghrib biasanya kan balas dendam. Oh, wae dembat kabeh. Iki padha karo ngene. Padha karo ana wong urung dadi pejabat, kritis banget. Ten pundi-pundi bengok-bengok. Berantas korupsi sampai ke akar-akarnya. Koruptor harus dibasmi. Urung entuk kedudukan, bareng dekne entuk kedudukan dari pejabat, malah gendeng korupsine. Biyen urung dadi pejabat anti korupsi, bareng dadi pejabat ganti antri korupsi. Tapi nomor dia ora enek wis sikat karo bupati. Halo. Dilanjut mboten? Lanjut mboten? Maka maknane sabar poso niku nggih kanjene sing ten nginggil panggung, ngapunten. Bukan berarti gak oleh mangan, gak oleh ngombe, gak oleh enak-enakan. Angsal, tapi kon ngenteni maghrib nggih. Bukan berarti nggak boleh terima gaji besar, tunjangan banyak, fasilitas mewah. Boleh, tapi enteni nek ekonomi rakyat wis terentas, nek ekonomi rakyat wis apik, monggo gaji dinaikkan, tunjangan dinaikkan. Wong rakyat sik kemput ambekane ngik. Mobil dinas njaluk sing apik. Makanya aku salut Bupati Madiun, mobil dinas itu Innova enek. Biyen yang ngene-ngene ae penampilannya. Insya Allah sampai periode kedua ya wis ngene iki wong. Amin Allahumma. Yang sampean iki ra urunan, ra usah rewel. Bari ngrungokke ae kok. Yang kedua, puasa mendidik kita tentang nilai keikhlasan. Bapak Ibu para jamaah, puasa itu ibadah sirriyah, ibadah abstrak, ibadah rahasia. Nggak ada yang tahu kecuali orang yang berpuasa itu sendiri sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain puasa, ibadah apapun bisa dilihat orang, bisa ketahuan orang, iso ketok wong, pancen amal ketok. Tapi kalau puasa nggak bisa dilihat orang, nggak bisa diketahui orang. Ki di rumah ke orang jenengan sholat kathah tiyang ngertos akeh wong iso ndelok pancen sholat niku amal ketok. Jenengan zakat sedekah kathah sing ngertos saged ditingali tiyang pemeneh digawe acara seremonial. Pancen sedekah niku amal ketok. Jenengan maca Quran kathah tiyang ngertos, kathah tiyang pireng. Jenengan tindak umroh, tindak haji, wong sak desa ngetutke kabeh, akeh sing ngerti. Ketok kok pancen amal ketok, tapi jenengan poso boten wonten sing ngertos kajawi panjenengan piyambak kalian Gusti Allah. Ngeten. Apa ya, amal ibadah apapun itu bisa berpura-pura. Pura-pura ngertos pura-pura. Cara mriki napa? Etok-etok. Ibadah napa mawon? Ora iso etok-etok. Tak baleni. Ibadah apapun nggak bisa berpura-pura. Mesti konangan. Salat pura-pura mboten saged. Salat kok pura-pura, salat kok etok-etok piye carane? Pura-pura salat iki lho piye carane? Lamun takbiratul ihram orang ngangkat tangan tapi mbek jotosi. Allahu Akbar. Nek rukuk kayang. Konangan. Etok-etok sedekah. Sing mbok paringi sapa? Sing mbok wenehke apa? Sedekah kok etok-etok, sedekah kok pura-pura. Konangan. Pura-pura maca Quran, konangan. Gayane kaya maca Quran padahal sing diwaca dudu Quran. Lho kata-kata biasa tapi dilagokno kaya Arab. Kuntul ya tandur di gura mabur. Dirungokne karo wong.
kuntul ya tandur digurak mabur. Ya tiba kuntul ya tandur digurak mabur. Konangan dudu Quran kok kuwi. Ana layangan pedhot ya di bahasa Arabno. Lamma tak turun. Pemane wong Jawa ki senengane ke Arab-Araban obu. Nenggone Arab ngono obu. Nang Mekah ningali plakat papan nama kuwi ana tulisan Arab. Alif, ya, sin, terus kaf, ro, ya, mim digandeng. Ini kena wong Medina diwaca alif yasin karim. Padahal sing bener kuwi es krim. Lho sampean pura-pura umroh, pura-pura haji, piye carane? Terus lu ngomong arep nyandi. Wong haji umroh iki punya Mekah. Lho haji kok pura-pura ku arep lunga nyandi sampean? Hah? Medion Jalan Pahlawan nyapa ono kajimu no Jalan Pahlawan kono. Ayo sida dicaku kuwi Satpol PP kowe. Halo. Ora iso pura-pura. Tapi nek poso iso, etok-etok poso iso. Takoke cah iki lho kulino kowe. Etok-etok poso iso. Nek metu teko omah, lambene diusapi. Sampai resik, sampai garing. Nek perlu dikai upil sithik-sithik. Metu ning jaba ki mlakune genteang. Macak lemes. Sehingga gini maksud saya. Selain puasa, ibadah apapun bisa dinilai manusia. Ibadah apa wae liyane poso ki iso dibiji wong. Iki ibadahe apik apa elek, ibadahe bener apa salah, ibadahnya berkualitas apa enggak, manusia biasa bisa menilai. Tapi kalau puasa enggak bisa. Sholat bisa dinilai. Ini sholatnya bener apa salah secara syariat. Ini sholatnya sesuai dengan tuntunan syariat apa enggak, bisa dinilai kok. Ini sholatnya khusyuk apa enggak khusyuk, bisa dinilai. Dari mana menilainya? Ya dari pelafatannya, dari gerakan-gerakannya, bisa dinilai. Wah, iku bapak ibu sholatnya jan khusyuk tenan. Kok ngerti nek khusyuk? Oh, macane fasih ge gerakane tumak ninae suwe, ge ngelafatke niat usut. Usut. Leh takbiratul ihram ngeses. Wah, sendakane meluntuk. Wah, macane fasih wah kita terus nyuci. Wah, wala tepuk. Leh rukuk suwene ram merkungkung tok 70 menit. Sujud sekali sujud batuk mentol telu. Wah iki bapak iki jan khusyuk salate, bisa dinilai kok. Karena tumakninahnya bagus, anteng ngono. Lah nek Mas iki ya salate ora khusyuk blas kuwi, nek salate wis cepet ngawur, kok ngadeg ketawe-ketawe Allahu Akbar, cepet eran. Entul jenenge guli-guli gendut-gendut. Tangi meneh yo entul jenenge guli-guli gendut-gendut. Engko salame yo gobek-gobek ngono. Dek rampung jerantal orang nganggo zikir, orang nganggo wiridan, ora khusyuk, bisa dinilai. Baca Quran bisa dinilai orang bener apa salah membacanya sesuai dengan ilmu tajwidnya, makharijul hurufnya, lancar apa ora. Wah, kalau ahli maca Quran gek macane lancar, fasih, tartil, tajwidnya bener. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaaluna 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamuna thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada. Wah, lancar. Ini maca Quran ora lancar blas ya ketara ora iso maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim.
tilkar tilkar sululu fadl. Nih, ngaji iso dinilai kok kula saged kok nilai sing tekono ngene iki. Ki niate ngaji tenanan apa sekedar pengen petuk Anwar Zahid. Ngono. Lek niate ngaji tenanan mulai awal nggatekke, difahami, dicerna, terus niat diamalke. Ngono. Lah nek niate ngaji ora tenanan, kurang rampung wis mulih kowe mang. Ini apa? Kadang yo teko ning dolanan HP wonten apa mboten? Lah kaya kudu ngabang ya nang selfie ngono iki. Ngaji kok klek niat ngopo kowe. Kalau memang niatnya ngaji, konsentrasi mulai dari tadi yang dipahami, dicerna. Lah nek niatnya sekedar pengen ngerti Anwar Zahid ya gayanya yang metenteng, tapi dia nggak dengerin kata-kata aku, malah terpesona memandang aku. Kalau bayangke kok dane senenge ya dadi bojone wong kuwi ngono. Ana sing ngono kuwi. Wong nganggo kudu ngireng pokoke. Ket mang lek ngerti aku ora kedep kok. Lah itu bayangin ngono ku ra entuk. Sorry, kau sama aku enggak level tahu. Halo. Halo. GR komponen iki bermagrib. Loh ya. Nih, iya ya. Haji bisa dinilai kok. Haji itu bisa dibiji, bisa dinilai kok. Ini hajinya sah apa ora, hajinya mabrur apa ora. Bisa dinilai dari mana? Ya kalau di sana dari cara menjalankan manasiknya. Kalau udah pulang, ya dilihat dari perubahan perilakunya sebelum dan sesudah berhaji. Kalau sesudah berhaji ada peningkatan kuantitas dan kualitas ibadah menjadi lebih baik, tanda hajinya mabrur. Tapi rampung haji kok tambah elek, yo gak mabrur blas, mardut sampai tekan begedut yo. Haji keterima, wah ibu wi hajine jane Masya Allah mabrur keterima hajine. Mergo biyen sakderenge haji iki jan medhi. Saking medite, dereng haji medit, berhaji tambah lomo. Ngono kuwi tandane mabrur. Biyen sedurunge haji iki jan pelit erang. Duwite akeh ning ora tau metu. Dikekep dhewe, didekep dhewe, dirasake dhewe. Sedulur kanca tangga ora enak ora ono sing melu ngrasake, ra entuk ngrasake. Wong entute diwadahi botol. Enteleke wis metu digoreng maneh kok. Saking pelite, saking medite, bar haji dadi lomo. Ngono kuwi tandane mabrur. Biyen pelit medit, slametan eleng gawe berkati gepeng cilik. Segone ming 20-an, diparingi adune kriting sak jumput. Lawuhe iki ndok puyuh disigar dadi papat. Bar haji iki nek slametan berkati gedhi langsung drum. Tandon iki lho digo berkat. Ngapunten, biyen sakderenge haji nek salate jarang jamaah. Jarang salat jamaah. Rampung haji 5 waktu diusahakan jamaah terus. Niku tandane mabrur. Biyen yo ora tau nekani pengajian. Ana pengajian orang dukung malah ngendon-ngendoni yo. Mapa nang pengajian, tentehi dhuwit, kiyaine larang. Pengen murah ya. Ketua RT ini kon ceramah dhewe kok. Halo. Halo. Oh, bar haji
haji terus sregep, ono pengajian nanti mangkat, ono pengajian nanti mangkat. Niku tandane mabrur. Biyen angkuh sombong nek karo tangga. Juga sithik masyaallah ditekoki tangga ora gelem jawab kok. Tindak pundi Mbak malah melengos. Enggak level. Nek mlakune jendik. Pamer gelangi krinjing. Berhaji terus ajer, sareh, sumes, rawung, nyedulur, membaur, berapiak, semana. Ini tandanya mabrur. Soalnya akeh lho, kaji tomat nokono tobat bareng mulai. Wonten apa mboten? Kuatah ten mriko niku sregeperan. Salat subuh niku jam 5, jam 3 wis mangkat nang masjid tok. Jumatan jam 2, jam 9 wis budal nang kono. Krungu azan apa meneh? Allahu Akbar. Melawai kuwatir ketinggalan nang kono. Pantes wong kono iki tanah suci kok. Pantes mergo tanah suci. Bar mulih Medion kembali ke tanah air. Mungkrung as-salatu khairun minan naum. Malah kelon. Omahe cidhek karo masjid, salate ra tau jamaah nang masjid. Gila pokoknya, mergo tanah air. Lah tanah air kan bletokan. Niku jenenge kaji tomat nokono tobat bareng wis mulai. Niku tandane orang mabrur. Mabrur iku saya apik. Mundak apik. Ana ibu-ibu ya biyen nek karo bojo iku wani, nek diomongi bantah. Disblandani pira-pira ya kurang. Dek sing lanang diomeli ae dino. Bar kaji dadi sabar, neriman, manut. Mabrur haji. Ngapunten mumpung kepanggih niki kata ibu-ibu. Ten mriki enten mboten wong wedok sing wani karo bojo? Wonten apa mboten? Sing lanang jawab roto. Pangapunten Bu, kula nyuwun tulung saestu bojomu aja diwaneni. Nggih. Wong lanang ibu ora usah diwaneni, wis kalah. Apa meneh mbok waneni, tambah kemurusen bojomu, cepet mati. Wong lanang ora usah diwaneni, wis kalah karo wong wedok. Mung mbok waneni kok. Lho pancene kalah kok wong lanang ambek wong wedok. Kula niku gadah kanca. Titele niku S2 Timur Tengah, MA. Keren, belakang nama itu ada titel MA. Lho ngono iku diseneni bojone, diomeni bojone, iso mudhun kaya bocah MI. MA iso dadi MI. Bener ada rektor universitas ternama, gelare profesor doktor. Terkenal killer niku nyengit diwedeni karo mahasiswa-mahasiswi. Pokok kalau rektor itu datang ke kampus, mahasiswa-mahasiswi tahan napas kabeh saking wedine. Lho ngono pas bodo Bu, pembantunya pulang kampung. Ning omah ora ana pembantu, koncone silaturahim, digaweke teh karo bojone. Lah si rektor iku ditimbali karo bojone. Ya, iki lho teh nang diaturke tamune, kon nyuguhke tamu, nyuguhi teh ora kulino, kocek. Mau disuweneni karo sing wedok. Mulane sing ati-ati ngene iki kocek kabeh ora pantes dicukupi tamu. Lho rektor, profesor, doktor digetak bojone iso kaya ora tamat SD. Lha iki ambek Kapolres loro, Kapolres kota karo Kapolres Madiun ya. Gagah kaya ngene iki. Kuwi nek nang ngarepe anggota. Nomah digetak karo ketua cabang Bayangkari ya goblok dadak. Mesti lolak ngono. Oh, delok. Aja rame-rame. Kiai yang ngono.
kiai ketoke alim, pinter, wawasane luas. Nek ngaji penak, keterangane gampang difahami. Dalile neritik, kalau lagi pidato menggelegar, cetar, membahana, mampu membius ribuan jamaah. Kuwi nek nang njaba yen omah digetak bojone ilang kiyaine karek goblok. Rumangsamu wong wedok nek wis dirabi kiai dadi bojone kiai terus mesti dadi apik suwalihau wah ra mesti rumangsamu wong wedok nek wis dadi bunyai dadi bojone kiai terus apik mlaku nang ngarepe bojone iki berangkang kan bojone kiai terus nek ngladeni apa kaya alus terus nek ngomong basa krama inggil nawani mangan ya punapa panjenengan ngersakaken dahar sak menika ngono iki lho ngrasakno langsung rumangsamu nganggitmu lek wis bojone kiai ra tau ngambek ngono kadang-kadang ngambek seminggu lebih telepon ra diangkat di WA ra dibales ya ora buka rahasia kok sapa muni pengalaman pribadi dijone karo kowe sudi anggitmu bojoku kaya dirimu ngono sampai kapanpun gak akan tak lepas gua nganti langit nublek ora nganti tak jauhne bojoku ora ngono-ngono kuwi ngambek ya wajar lah biasa Kanjeng Nabi itu ngambeki bojo apa maneh Kanjeng Anwar Zahid Kanjeng Dawang ya gelek kok ketoke nang ngarepe ASN koyo ngene digetak kae wis dok wong ra dibukakno lawange tau arep mlebu omah nyeloke bun gayahe bun lawang tutup jebret nyapa mulih barang yo guyu terus bolak-balik ngono iki mula wong lanang kudu gedhe kesabarane ngono Pak Bupati sing ngambeki bojo sampe seminggu bareng wis biasa di ngapura ngono sing gedhe pangapurane dapat dirayu gampang ngono angel polok Allahumma sholli ala Muhammad embo wis dalam banyak hal laki-laki itu kalah sama perempuan. Pemane urusan anak, wong lanang rene apa-apa nih. Tendene anak, bapak itu hanya penanam saham tok. Habis itu semua ibu, betul Bu? Oh, kabeh wong wedok. Sing hamil wong wedok 9 bulan lebih. Mendeh. Saya gede, saya abot. Ya Allah, nang ora kena diselehke. Ya kok kena diselehke? Masa umbah-umbah diselehke kowe nek rampung centelke meneh. Kowe nek wis kadung gede lho, ge mlumah ampek, ge mereng sesek, ge mengkurep remek njajal. Mlaku ra iso jejeg. Wong lanang ora ngira sanggup. Ayo njajal Pak latihan meteng-metengan. Kowe nyilih tergange bocah-bocah iki. Ya taleke wetengmu seminggu naik nek betah. Maka kelihatannya perempuan lemah tapi sesungguhnya kuat. Buktinya mampu gembol salah satu alam ciptaan Allah, namanya alam rahim. Wong wedok kuat gembol. Jajal wong lanang gembolen alam kubur. Jangan dipandang tubuhnya yang lemah, terkandung kekuatan yang dahsyat. Saking kuatnya wong wedok, masya Allah, pabrik susu loro disonggo dhewe. Kadang gede-gede
kuat. Ya wong lanang nggawa ndok loro cilik-cilik sik njaluk bantuan manuk. Ora ning bantuan manuk ora kuat nggawa. Anyel aku. Habis itu melahirkan. Masya Allah, taruhannya nyawa. Pertentangan, 1000 lorong ngelumpuk dari siji. Kaya kulit dikelontok atau dagingnya warasan. Kuwi wong nglairke larane kaya ngono kuwi. Keringat, air mata, darah bersimbah jadi satu. Sakit tiada terperi. Nah aku iso cerita nikah aku dhewe ya ora tau mana. Tapi kan ngerti ukurane. Lho ora loro piye jajal pikiran mlebune 3 gram metune jadi 4 kilo ngono. Lho wong wedok kuat bolak-balik. Lho wong lanang sunat kaya ngono tok ora wani baleni kok. Jajal saiki. Wis to wis. Masya Allah tugas perempuan. Perempuan itu kerja sama laki-laki jauh. Bapak itu kerja paling sehari semalam 8 sampai 10 jam. Habis itu pulang makan bleksek turu. Tapi kalau ibu kerjanya non-stop 24 jam, mulai terbit matahari sampai terbenam mata suami. Ini sebelum mata suami terbenam, mata istri nggak bisa terpejam, gitu nggih. Loh, menurut krungu ora wong lanang-lanang. Apa maneh iki anak rewel nangis ngono kan. Ya wong wedok gendong mulai isuk sampai tengah wengi lho kuat. Ya ora sempal pundake. Anak mancal-mancal pik rewel nangis. Wong wedok telaten nang anak mama sakit ya cucup sayang. Ibu-ibu bokonge. Cucup sayang ya. Anak mama sakit, anak ganteng, anak bagus. Padahal anak ireng korengen. Ya anak ganteng, anak bagus. Ayo bapak jajal, anakmu loro menggendongan 10 menit kok sempal pundakmu. Ge anake nangis mancal-mancal, nesu bapake. Menengo orang meneng tak ganting bisa kalah. Lumane to. Apik eneke omahe tergantung wong wedok, ora tergantung wong lanang. Kapan wong wedok apik, omah itu apik, rumah tanggane apik, keluargane apik. Kapan wong wedok rusak, rumah tangga rusak, keluarga rusak. Desa yang ngono, apik elek desa sing nentokno wong wedok. Kapan wong wedok nang gone desa kono kuwi apik-apik, desane apik, makmur barokah. Tapi nek wong wedok nakal-nakal wong wedok rusak-rusak, mesti desane rusak. Kabupaten Madiun ngono, kapan perempuan-perempuan Madiun, wanita-wanita Madiun ki apik-apik, Madiun sejahtera, Madiun barokah. Tapi nek wong wedok model ngene-ngene iki. Negara iki ngono Bu. Apik rusake negara sing nontono dudu wong lanang. Wong wedok, kapan wong wedok apik-apik negarane apik, wong wedok rusak negara rusak. An-nisa imadul binat. Wanita tiang negara, laki-laki cuma tiang jaler. Mulane urusan nopo dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok. Luwih gedhe nek dicekel wong wedok. Nek dicekel wong lanang cilik, dicekel wong wedok iso gedhe. Mbok pikiran yo organisasi apa wae dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok luwih urip dicekel wong wedok cekel wong wedok mbek cekel wong lanang luwih urip dicekel wong wedok cekel wong lanang mati cekel wong wedok urip lan wong wedok kadang lek ngomongi gaya Allah ngono kok mati kene tak cekele ora urip PKK ya urip ya mergo sing nyekel wong wedok kader gizi petugas posyandu jajal kene ke bupati kobong ini wong wedok kok alah ini rabar-rabar iki nggo ceritane biyen tak urunge haji ambil bojoku wani nera bar haji terus taat sabar ikhlas nerima nah iki tandane mabrur. Maksud saya semua ibadah selain puasa bisa dinilai manusia, tapi kalau puasa nggak bisa. Piye lek nilai wong poso? Wah, ibu ulah ahli poso. Lho kok ngerti nek ahli poso? Lah awake kuru. Apa iya wong kuru ahli poso? Ora mesti. Ya nek kurune mergo poso, lah nek kurune mergo cacingan. Wong iki gizi buruk. Wah, bapak iki ahli poso. Kok ngerti? Mlakune mereng-mereng. Kuwi ora perkara ahli poso, mlaku mereng wong dene tengkeng. Ngono lho.
Tidak bisa dinilai kecuali Allah Subhanahu wa taala. As-shaumu li wa ana ajzi bihi. Puasa itu untukku karena hanya aku yang bisa menilainya. Di sini kita dididik untuk keikhlasan, bahwa beramal itu jangan kepingin didengar orang, jangan pengen dilihat orang. Kita dididik tentang nilai keikhlasan. Walaupun kita punya jasa, walaupun jasa kita besar, jangan pengen didengar orang, jangan pengen dilihat orang. Kalaupun ada orang yang mendengar, dia dengar sendiri. Kalaupun ada orang yang melihat, dia lihat sendiri. Bukan kita yang ngasih tahu, understand? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadilah seperti besi dalam bangunan itu. Maaf, ini bangunan apa? Bangunan SD. Bangunan SD ini berdiri kokoh kuat karena ada jasanya besi. Betul? Jajal dijawab saya ngeten dene bangunan itu wonten wesine napa mboten? Semua orang mengakui itu ada jasanya besi, maka dia bisa kuat, dia bisa kokoh berdiri. Besinya kelihatan napa mboten? Nah, untuk diakui jasanya nggak harus kelihatan. Toh semua orang sudah ngakoni kok. Kabeh wong ngakoni kuwi ana wesine, kabeh wong ngakoni jasane wesi, tapi wesi ra pengen ketok. Niku enten semene, tapi semen ora pengen ngetok. Jajal nek rumangsa duwe jasa terus kabeh pengen kelihatan jasanya. Besi merasa berjasa pengen ketok, semen merasa berjasa pengen ketok, botol merasa berjasa pengen ketok, pating serongat bangunane malah ambruk. Betul? Betul? Ya Allah ya Karim. Pohon ini bisa berdiri kokoh itu karena jasanya akar yang tidak ketok. Akar itu bahasa Inggrisnya the oyot. Oyot yang berjuang golek banyu, menembus tanah, mencari air supaya pohon itu bisa bermodot. Modot itu bahasa Indonesia apa? Ya bermodot. Pohon bisa modot, bisa tinggi, bisa besar, keluar daunnya lebat, bunganya indah, buahnya manis. Itu karena jasanya akar. Kalau nggak ada akarnya, jangankan berbunga, berbuah, hidup aja enggak. Betul? Tapi akar nggak pernah disebut jasanya. Begitu pohonnya itu berdiri tegak, semua orang memuji. Pohon itu hebat, pohon itu kuat, pohon itu besar, pohon itu kokoh. Daunnya yang dipuja, daunnya begitu lebat, begitu rindang, agrom. Bunganya yang dipuja, bunganya kelihatan indah, merekah. Buahnya yang dielengwang, buahnya sangat manis. Akar yang jasanya besar, sama sekali nggak pernah disebut. Akar nggak pernah marah, dia tetap sembunyi di dalam tanah. Dan dia tidak pengen bermetungul. Apa ya metungul? Karena akar sadar kalau dia metungul, pohon itu akan miring, pohon itu akan doyong. Apa meneh kok metungule kokean, karena akar pengen kelihatan, bisa dipastikan pohon itu tumbang. Maka organisasi apapun, lembaga apapun, kalau nilai keikhlasan sudah hilang, siap-siap tumbang. Yang wis padha meneng ya. Pulau ngeten iki. Rumono pulau niki enten jantunge napa mboten? Nek ana jantunge mate aku. Kula enten jantunge, jantung kula kerjane luar biasa, jasanya luar biasa. Kula sakit bernafas, jasane jantung. Aliran darah saya lancar, jasane jantung. Saya berdiri, jantung saya bekerja. Saya ngomong, jantung saya bekerja. Saya tidur, jantung saya bekerja. Semua orang tahu itu. Dan jantung saya nggak pernah ingin memperlihatkan diri. Ikhlas. Coba kalau semua organ tubuh saya yang punya jasa pengen memperlihatkan diri biar diketahui orang. Jantung pengen ketok manggono bathuk. Paru-paru punya jasa pengen ketok manggono dengkul. Ra rupa-rupa wong. Paham mboten? Ayo belajar ikhlas, termasuk maaf dari alatnya bapak-bapak. Alatnya bapak-bapak jasanya gede. Wong sing teko semene akeh lho hasil karyanya dia, tapi dia nggak pernah ingin menampakkan diri. Hoi. Orang ikhlas itu pangapunten kados panjenengan BAB. Buang air besar. Bahasa Inggrisnya the singing. Jenengan kalau lagi hajat
Itu simbol keikhlasan. Betul-betul amal yang ikhlas, rahasia, jangan sampai kelihatan orang, jangan sampai kedengaran orang. Dan jenengan bisa merahasiakan amal yang satu itu. Halo? Arep BAB orang ke pengumuman, ono ngarep ngising kondo-kondo, pengumuman, aku bar bisa aku ape ngising ora ono. Begitu masuk pintu ditutup rapat, jebret, jangan sampai ada lubang sekecil apapun yang bisa diinceng dari menjaga. Duduk siap, keran dibuka supaya air terdengar keras, grojok, keracak, dan aman, tidak terdengar bunyi pret prokotok, pret prokotok. Walaupun metune alot, bar mangan jambu kluthuk entek sapirang-pirang, ya ora bengok-bengok, waduh, wis ngeden kok ora metu-metu ya enggak. Itu amal rahasia, jangan sampai kedengaran orang, jangan sampai kelihatan orang. Setelah cewek bersih keluar, yuk gak cerita uang, masa ono, mbak, aku mau metu pitu mbak. Sing telu dawa-dawa, sing papat ndek merengkel-merengkel, enggak ada. Itu amal rahasia kok. Itu simbol keikhlasan. Maka ayo belajar sebagaimana puasa, kita dididik tentang keikhlasan plus kejujuran. Ini nilai yang sangat penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa nilai kejujuran itu? Bu, Bapak, jenengan pas poso ini awan-awan sholat duhur, badhe sholat duhur lak wudu dhisik, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Saderenge nindakaken rukune wudu wonten sunah-sunah wudu, diantarane kemu, berkumur, memasukkan air ke dalam mulut, sunahnya 3 kali. Misale jenengan pas kemu niku lho ana banyu sing jenengan let orang sing ngerti, jangankan polisi, jangankan petugas keamanan, wong sing ning anding jenengan pet iki ora ngerti lek jenengan ngelet banyu. Tapi kenapa tidak jenengan lakukan? Karena ada nilai kejujuran, karena jenengan sadar Allah mengetahui, Allah melihat, Allah selalu mengawasi. Memang tidak ada manusia yang tahu, tapi Allah selalu mengetahui. Gak ada yang terlewatkan dari pengetahuan Allah. Alangkah indahnya kalau ini kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Apapun profesi kita, nilai kejujuran kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Setiap mau melakukan perbuatan jahat, sadar memang mungkin gak ada orang yang tahu, tapi Allah Maha tahu. Mesti kalau sampean dadi wong apik, amin Allahumma. Makaten muga-muga wonten manfaatipun, kurang ngundang dhewe. Dah, ya kula nyuwun agungipun pangapunten. Matur suwun Pak Suwandi sekeluarga, matur suwun Ibu, matur suwun Pak Bupati, Pak Kapolres Madiun dan Madiun Kota, Pak Dandim, matur suwun sedaya para tamu undangan lan sedaya jamaah. Muga-muga Islame tambah mantep, imane tambah kuat, takwane tambah sempurna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal